Sono sing tak sediani kanca kono. Oh iya to. Sapa? Mbak Tatin. Nah, iki ya ora kalah gayeng. Ya. Ya, seone ketoke wis seneng banget nek entuk Tatin kaya. Mboten, Mas. Kula niku mboten tahu seneng tiyang estri. Ning kula le nekokke kula niku kathah sanget. Sing nekokke sampean? Putri-putri. Putri. Heeh. Oh ya syukur nek do nekokke ya. Kabeh do nekokke utange. Tatin ki ya nekokke sampean. Nun, Tatin ki ya nekokke sampean. waduh plerokane. Ah mau ning nggon apa transit muni anu Pak mengke kali Masyono lho apa? Heeh. Kowe engko limbukan karo Masyono sik ya. Isin. Karo rada berbunga-bunga ngoten. Jan ngeri. Engko nek bocahe wis muni seneng wis ora iso dipenggak wisan. Waduh, wis dadak halteran ki. Dadak apa? Halteran Kok dadak halteran? ben pothok. Ngece kowe ngece. Lho, pripun ta? Ngece dek nek pothok. Mboten, mriku rak sehat kula cilik. Lah piye carane gedhekke? Halteran, Mas. Halteran kok ngene? Lah piye? Ngene. Aku nek loro. Amboko siji, Mas. Ayo Din, ngadeg Din. Iya, iya. Niki saestu to? Tenan kok ya. Ayo Din. Waduh, getun geduwung aku. Gak getun-geduwung apa? Kok ora mau-mau. Mangga wae iki ya. Iya. Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh. Mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Yes. Kalau mbiyen nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho lek ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek medhok wong ayu ki ra cetha, Mas. Lah pripun? Oh sik, kok ora cetha matane apa-apane? Ora. Ah piye? Gak arep kepiye. Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon, Ji. Basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Iye. Pripun Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali. Ah kesuwen kok. Kesuwen lha. Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis petuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu apa? Ketoke ora e. Ora. Ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Beres rasa kuwatir. Nggih, Dek wingi ketemu, sakniki ketemu melih. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Kowe dek dolan nggon aku wingi yo nakokke Tatin. Tatin ki omahe ngendi to ngono ae gayane. Seduluran ki aku seduluran ki kudu ngerti. Oh, omahe ngendi. Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Ah nek ora ana wedang. Ya arep nyun mie. Lah iya. Lah? Aku dadak nanggon aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kelingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cih. Heeh. Sange ngelake mbokne kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelop. Susah aku. Iya. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos to. Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Gak ngendi. Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki Praga. Nggih. Iko ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Lek ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Iso. Kok nek dilalai mampir ngono aku terus tak kei mikku.
ora ya njuk piye ngono lho. Piye? Gelem ora kira-kira? Ora mlecat-mlecat to? Sago. Ya ora oleh muni sago kok le ngono lho. Saking ngumpeke sago. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Apa nek tak kopi teh kula apa nek? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku duwe kopi teh karo Karo coklat. kok Coklat. coklat. Rung mesti. Lah milih sing endi? Tak omongi to. Nggih. Iki lho ana nawala iki lho. Oke. Pak sapa saka Pak Mantruk. Oh Pak Mantruk. Heeh. Sugeng dalu Pak Mantruk. Sing ndi Napa? ta? Pak Manduk sing endi? Sing ndi ta? Lah? Ah ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro toprakan. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gentro? Aku maling ae, Mas. Kok maling piye? Gentho ora gentho. Gentro apa Gentro? Gentho ning sok gentho. Edian kok iki. Oh Gentro ta ya Gentro. aku ora apal ketoprak kok ya. Aku ya ora. Nek Tati nek Seono gentrone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya, Cempluk apa cempluk? cempluk. Nah, soalnya Ya cempluke cempluk. wah aja madhep rene to. Lah piye lah momen kok resa madepan? Kaya semrepet. Lah ngopo? Dul. Lah piye nek omong-omongan ya cerak-cerakan depan-depan ngene iki. Piye? Ning Apa? tenang, Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delikke. Lah ngopo? Hanya tremeng e. Ya ya rak nek nang panggung ngene iki masa mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir ya aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh, rande untu. Oh. Lah piye to? Ya duwe ning ompong ngono. Nek ra duwe ki ra blas. Ya duwe sithik. Sithik mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya untune dodolan nandi? Untune. Iki wingi Hmm. turu nang dalan. Nggih. Kebiaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus Lah kok tekene digedhoke ning cangkemku. dadi rompal ngono. Ayo ge diwiwiti. Gentro sing sangar. Oh, iya. Sing galak. Ayo ya. Ayo. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan belasungkawa. Oh iya injing Karo penyanyi almarhum Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi kusnul khotimah. Amin. Amin. Ya jaluk ngono ya Mak. Iya. Ayo diwiwiti. Si cempluk saka pasar gentho wis ning dalan sik. Nah. Pasar ngendi? Oh, sasar takoki pasar ngendi Oh kok. lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngapa cempluk ning pasar kewan? Wah urung-urung korban ding ya. Oh, oh. Ya, ya. Turuk, turuk, turuk. Sing galak lho. Nah, ya kowe wiwit mlaku. Ayo, Tin. Aku ya. Kok sik. Lho ki ana. Lho dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok njur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbok minggir nang arep liwat lho. Tok tok. Iki kan.
Cemplok iki. Mbok suarane ora sing. Lho, yo cemplok iki. Wis Suramenggala, Mas. Gentho iki anak warok. Suramenggala. Nek gentho ki glece. Oh, piye pemane? Ayo cemplok iki. Wah. Oh iya. Iya, aku cemplok arep piye? Arep ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentrong. Lah omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Aku mau nek dipedhot-pedhot. Kowe pengen sing dawa. Heeh. Tak ceke sik. Arep nanti. Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbah minggir. Saka ngendi kowe saka ngendi? Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ono nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Iki kok iki nyegat cemplok ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku ki suwe ngenteni kowe lho. Tenang kok Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya sak arep. Pengembangan. Ya wis apa-apa. Lho, Ngapa? apa kowe ora krasa? Ora. Nek ora krasa genah. Lah ya aku ora krasa lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhe apa lho? Pengaruhe apa? Lah kowe ndumuk. Nek wong lemu dijiwit ngono ora krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru, mesti kena balung ta? Ye. Mbok kowe minggir ta aku tak liwat wis nak dinteni simbok lho. Aku gelem minggir ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ki. Ya. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis tornil. Salamburi, tangane salamburi. Sore ora. Ora. Tutup kelire. Arep ngopo? Ora gelem rene kok. Nek ditutup mesti tak paksa kok. Ambek dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Oh. Rene. Ngapa? Blok. Blok. Rene. Aku mau nembok dumuk-dumuk. Kowe iki rak pernah Mbak Yuku to? Lah ya kene ngerti. Kula kudu tresno karo adine. Adine njaluk apa-apa dituruti. Mbak kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njek arep ngono aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang Blumbang, rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya arek seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya toh gento. Dah. Toh. Tenan. Piye? Tresno aku nang. Mah? Tresno. Mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejekne. Apa iso jejeg? Wah, dikenteng magic. Coba arep dadi apa dikenteng magic? Lho ora. Ora. Nyali apa karo liwat? Ayo liwat to. Ya Ning kudu karo aku. Kudu Ayo betul. nek aku Apik. mah Ayo to. aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Nek dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Aja cengeng. Iya. Pingoyo ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos. Ayune. Oh. Ayune tumpuk undung. Piye glemera? Mah. Dasar ayu.
ayu langkung iso iso naboral iki slendro iki aku suaramu pelok lah mbok yo dipeloke ra yo gampang gamelan bang ning rubah cangkem bener ayo to iya wes pancen cah-cah ora valid Baleni dipelok oh iya iki sandalmu kok ukur siji Lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. hayune suara gentho iki sing kasar ora hayune gentho kok ponakane Roma Irama hayune tupo untung dasar ayu langkung I love you my darling dia Piye? Ana ngono kuwi tambah entangan iki lho. meripat kocak wah gogrok piye mbok kalimate sing apik mripat kocak nek gogrok engko tak jumpute pipi nyonjuren saturing Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. ya kudu polah gentro Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing alus. ora diajen Ora yak-yakan kaya ngono. waduh kok saya kasar ya Lah ya aku mah lho. sun ban peke sun ban pincuk ayo wong ayu sun pondro gelem ora kowe Ora. kaget aku kowe yo mah kaget dhewe Pak edian lawi Lah piye to mbok rasa ngono kuwi lho. ngopo ora apa-apa Mas piye gelem ora Ora sudi. apa Pak arep seneng bapakku Lah luwih becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. bapakku wis ora ono Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. bapakne gentho ya isih urip bapakne gentho isih urip kandhane Pak Seno jenenge Surabangsa Suro bangsat Sopo sing bangsat? kowe Ya ben aku bangsat aku moh nek karo kowe kok. ini tak delok Pasuruyan Ngopo? waduh kaya film ini campur sinetron Mas iya sinetron apa sinetron kok Warok Suramenggala weh ono Mas saiki oh saiki do dicekel produser India Mas aku ya sok rono hai Hai. kowe mripat Pujambi sapa Hah? India Rambut Jabi. oh lampu Jambi kuwi mau Lah kowe sapa? Sahrukan. Sahrukan? Kok apa piye? bener Sahrukan kok kaya wis apik gentho wae aku gentho apik ah ini le gandrung cara modern umpamane nganggo lagu piye sagurna? ya saku Apa tangane ngono-ngono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. kowe ra tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila oh gila lho Heeh. pancen nakal kok Anteng ya. ya iki Aku terus kan piye lho iki mek ketoprak tenan penontonnya nesu lho pisan gentone pekok ngono kok kon meneng ya terus kilang-kilong manut to Mas gentho iki ra iso meneng
Ku gelem ra Mbak Ayu. Ku meksa tenan, tarik tenan. Dian kok. Ora mau. Ayo. Ora peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Sak kecekele. Ora ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumpuk. Mah nendang Pak Wondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruk iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye? Kok dadi lemet lho? Lah wis semono bitinge nyocok. Saiki padha-padha le rande untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frane. karo jenengan. Iya. Trah. Trah apa? Gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Moh. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kanu ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Maka dari itu. Mbok coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Iya cik. Rupane kaya tukang pijete kono. Kayak aku. Ning membo. Betul Mas. Arep terkenal ki kudu ngono. Iya. Tin. Sopo? Plok, rene. Ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya kalau mlaku biasa wae to. Rewel. Ganti seniwati weh. Lah apa? Golek sing seniwati budhek mah penak. Lah kok? Ora krungu nang. Arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus trunguk pinggir kono. Terus tak jongkongke. Oh siki. Kok masa arep dijongkongke kok? Lah piye to? Ana pojokan ngono. Ayo kono etoke wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke blek, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Dong apa? Ngapa? Awake dakon wae ya. Aku rasa jaman dek cilik kang kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Nah, terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Sumintene si Orisa. Wah, apik wis. Ora apa-apa meteng ora apa-apa, ora usah dianggap meteng. Wah, kok darani aku, Mas. Wah, Ora. iki mah aku ya tibana banget. Aku ra mangan pulute kena nangkone. kualik no. Kualik. Yo. Yo piye? Wis aku tak liwat gentong ngono. Wis aku tak liwat gentong dadi kandhani lho iki. Lah iki gentone kurang nekat. Oh kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lolo kok. Mah cedak bakule kacang kok. Ya. Ayo. Sus aku tak ngalih dek tangan. Woi. Ora ono lho. Kuwi lunga tenan. Iya lunga aku lunga dhisik. Dian. Wong kok ditresnani ora kena. Kono wae. Ayo Sa. Kowe pinter nek ketoprak. Alusan kowe sing alusan bambangan. Yo. Tok. Ayo matu ayo. Ayo rono. Apa kowe sing jenenge Suminten? Injih Ten Mas, leres. Kok ngetrek lho. Oh, Suminten ki kowe. Pinten wis arep edan kok kuwi dat. Wah, omongane wis ngono kuwi. Tiwasaku ora kersa dijodokke.
nanti ditunduk lunga karo Kanjeng Rama ing Trenggalek. Nggih. Jebulane suminten ki yo apik tenan. Lah terus pripun Den Mas? Lah mundheke kok ngisor. Iki pemainnya ketoprak lagi meteng kaya dianggap ora meteng. Oh. Iya. Waduh. Kowe suminten. Nggih Den Mas. Iki rada penak nek dicekel gampang. Sale wong edan. Kula kapang kalih panjenengan Kang Mas. Yo kepang. Kapang. Kapang. Neng aku lera seneng siji. Pripun? Atase kowe wong wedok kok menek wit kambil. Rak yo gawe lingsemku to. Ah, kuwi mergo saka tresnane kok. Nganti aku Saking mulai kedanan. nglirik sithik tek. Kambil. Menek kambil Mas. Kula ki pengen ketemu sirane aduh kepiye iki. Ora piye-piye. Kowe mesti deg-degan mergo kowe tecaketan karo wong bagus sikit aku, sikit Yuwono. Jenengan ki ten pundi to? Ngarit. Kula padosi mboten ketemu. Saiki wis ketemu arep ngopo? Piye? Aku ora tresno. Mergo aku wis duwe pacangan dhewe. Sinten Den Mas? Cempluk Warsia. Putrane Surumenggala. Mbok kalih kula mawon. Ya nek iso diloro ya ora apa. Iki cara ngendi kuwi? Ya Mas. Ya ora entuk kaya. Mengko akhire Den Mas Subroto jebrot mata kuwi nek kaya ngono kuwi. Oh iya. Aku ora iso nampa karo kowe. Aku ora iso nampa karo kowe. Kenging menapa Den Mas? Kena beling. Kenging menapa kok mboten saged napa kula? Mergo kowe ora ana ing jeroning atiku. Mbok kula tak mlebet mriku. Delo wae ya. Piye. Saestu lho Sing Den gedhe Mas. pangapuramu aku ora iso nanggapi sliramu. Den Mas. Wah nek iki tenanan. Pripun to? Ora apa-apa kaya. Ora apa-apa piye wis kaya ngono kok. Etok iki rasah dianggep ngono lho. Ya kono nyekeli pundak ya kok nyekel pundak ngono kok. Den Mas pripun to? Apa? Ndak weruh ngisor. Kula niku tresno sangat kalih panjenengan. Wong tresno ki ora kudu duweni. Nah, terus pripun? Kudune pripun ya? Piye? Ndak pripun to? Wis mengko yen jodoh bakal ketemu meneh ya. Aku tak kondur Ampun. nang Imogiri. Kula pengen caket-caket terus kalih panjenengan Den Pian yo Mas. Mas eno ki terakane. Alah. Apa? Senengane kok nyeneng-nyenengke wong tuwa tenan. Piye ayo nggo tombo kok. Ah, nang omah yo nglangut. Lho arak yo ana bojone to? Ora. Piye? Aku nek ora dipiye-piye ya kur kedap-kedip. Bu, aku ngono ki, Bu. Ngapa? Ki malam Jumat ya. Sesuk rek njur malam Setu ngono kuwi. Wes, piye? Kok tambah bagus to Den Mas? Tampok ora. Aja pengen. Udah pengen. Kumise iki lho. Aja ndak luntur iki celak Ariasan to toprak. Delok to. Didemek kok ya. Lho kok aku semaput tenan iki. Didemek kok ora apa-apa. Oh. Ha wong wedok ki sosok ana sing gemes karo mripate, gemes karo kumise. Ha iki suminten ki seneng karo kumismu kok. Wis seneng kumisku. Nggih to Den Mas. Mboten mriki. Ning aku kok ora setuju nek ro kumis. Mergane? Aku lunga mesti seneng karo kucing. Kok saged to? Aku misen jentar kae ya. Ah duduke kumismu sing jentar ya ana ta? Pundi Den Mas? Pripun Mas? Dudono kumismu sing jentar rak ya ana. Enten apa? Ono dia. Pundi? Ning ngarang-ngarang. Mboten mriki. Wong aku ya nek dibuka ngono ki ya wis padha. Piye diajeng? Kok diajeng ten.
Aja kaya ngono kuwi to. Mboten napa-napa to, Den Mas. Keedano. Ya wis ya. Suminten gandrung sik. Oh iya, gandrung. Ayo. Memanismu. Aku ora gelem moh tenan. Kok sikak kuwi men nyontoni kok. Gantine Suminten jenengan. Aku ya ora sudi karo kowe. Apa meneh aku siuta. Lanang dolanang kok. Ayo. Cempluke sak ngampet. Eling to dia. Suminten. Atase wong wadon kok kowe dadi ngoyak-oyak pun kakang kepiye to? Eling to ten, eling. Eling ya. Eling. Biyen Saged-saged kalih panjenengan aku sak anak kowe. Edan alah nok kowe ndelok. Iki bapakku retok-retok nok. Ora usah ngomong. Oh jeneng pintas kok dadak omong wong omah. Tenang nok. Iki goleke kowe. Goleke mbok. Mbok eling to. Wanita kok kaya ngono. Mboten ajeng eling kula sampun kedanan kalih Eling. Biyen kowe dodol sego kucing. Kok ngertos to Den Mas? Ayo. Den Mas Broto modern iki kok. Piye? Sabar ya. Kula mboten ajeng sabar kula. Lepoken pun. Sabarlah sayang, tungguku pergi. Sabarlah sayang, tungguku pulang. Iya. Sabar ya. Nggih Kang Mas. Arep mengo meneh. Nggih. Dek Janes. Darmo kok ya ora teko mrene to ya. Bapakmu ki nang ndi to? Ten tebih sekesa. Tadi dangu. Suwe? Nggih. Wah, repot iki. Niki kok Den Mas kok gelem to, Pak? Kudune mboten. Iya ta? Aku ora gelem. Kok gelem? Tak Gelem, ora gelem sapa? Aja gelem maneh. Iya. Sabar ya. Nggih. Aja kesusu. Lakone iso malik ki engko. Sabar ya. Aku gentho ki kudune Subroto, Mas. Subroto iki kudune moh karo Suminten kok. Iki wis tak elingke ket mau ning ra gelem. Ha di weleke ra gelem tak sisanke kok. Eling ya. Mboten ajeng eling. Kula sampun tresno. Aku ki ora tresno marang sliramu. Aja ya. Ora becik. Mboten mriki mawon. Mboten ki kabutan Inten ki mboten. Ya. Taratamtu
Enten, Mas. Leneng keri kedawan iki. Telo to? Nggih. Ya. Mangicipi. Aja ya. Lah pripun? Aku urung sah ki. Nek wis sah gelem. Wis ra tega aku. Ra tega piye? Nggonku kalah ya. Kalah piye to? Telane ngomah yo godhog. Heeh. Kalah ro iki ya. Ning ketoke nek nggonku konyol-konyol kepiye? Nek iki Kempuren. Aja ya. Ya. Aja. Niat mengkuwani. Ya. nanging kula sampun tresna sanget kalih panjenengan Den Mas. Nggonku ning pasinaon wae aku ki urung lulus. Aja tok godho kaya ngono to. Iya. Lungalih sampean sampun gadah Mbak Cempluk. Kuwi kanca kuliah. Wah. Den Mas Broto kok kuliah. Pasinaon lho Mas. Heeh. Kuliah. Sabar ya. Orang sabar dikasih Allah. Ya. Aku ora tresno tenan. Ora. Ojo. Aku isih duwe kewajiban liya. Wis, wis. Dadah. Ngopo? Tukange kenthong edan. Ayo wis lampu di bali Nggih, meteng. Pak. Wis Mas. Apa? Nang jero isih ngoyak e. Sapa? Iki. Wah, iki cempluke kok kene plok. Mah tak nengke wae. Iki sih ana cemplok. Bro. Digandeng. Ada ya. Terus cemplok. Ora. Ora wis ganti. Nek Ganti. terus cemplok aku gah. Ganti Herlina. Dapukane apa nek Herlina? Adine Hercules. Lah iki sing tak gandeng herder. Ayo, herder ning sing wis hernia. Ora ono herder kok hernia. Nah, Niki pripun? Mbak Tati. iki eneng pamundutan dipinangkan isih. Napa, Pak? Kagem warga Kalinangka Pedukuhan Bangen pinaringan kararjan sedaya badhe nyuwun lagu Podang Kuning saking Juwarna Raharja Kokap Harga Tirta Kulon Progo lho tanggamu. Kok. Ya lho podang. Engko iki kok lingekake kok remukan lempung iki. Nah, Mas. Iki apa dene iki nek kula ucaran Kulon Progo apa iki? Napa ta ndelok sih? Potas apa teh? Oh, geblek. Geblek apa growol? Udu nek growol ora. Ya. Apa? Ketoke gula semut, Boy. Kok isih Gula, Mas. Oh, gula kene. Gula. Kowe wis diokeh ta? Oh, ora wae. Ya meng kuwi kok ndokah-ndokah. Yo arep tok jaluk ora. Bisa nggo gawe wedang. Enak Mas nek niku. Nek soalnya gula semut. Nggih. Apa? Gula semut, Mas. Gula semut iki piye? Dadi kepiur-kepiur Mas. Nek nggih niku sik khas gula- mriko. Nek sing ora semut
melenuk lho, Mas. Kuwi gula apa? Gula melenuk. Gula Jawa. Gula Jawa dicithak ngono. Nggih. Iki gula saka semut. Semut, kowe cithakan ra, Mas? Apa? Ayo kodang kuning Kodang kuning. diaturke. Monggo kodang kuning. Nggih, Bapak. Nadyan wujude mung Peksi. waduh. Kene iso. Ayo kon manuk tok ngono mah. Sajake aneh ya, nek karo manuk. Iya deh. Nadyan wujud temong paksi Aku ora dem. hah? Aduh, Lah ngegol-goli lah aku wis mangan. pancen aku ki sok gawe kagol ngono kuwi. Aja ngegol-goli to. Ya terus ke. Neno Alus manis tur merak ati Dek prangkung Udu. Udu. ngawur wae. Agawe. Goleki si podang Kunir kuning. Eno Apa? Terus ke. Iya. Iba bunga bisa nyanding bisa dadi tamba esuk awan ning ombarat doyan mangan ya mangga ya esuk awan ning omah wis ora karasan luyuran aku lek isih tak sayang abang-abang diterangkan kegaleki ora krasa esuk awan nganti bengi
lagi sing